Yo. Kepareng matur dumateng Bapak Wartoyo. Kula gadah ringgit. Kula niku dhisik bekas seni Seniman ya. wayang pedalangan. Kula niku gadah wayang ning gandeng kula pun tuwa sepisan ping pindhone. Kula niku mboten iso ngrawat. Tulung Mas, wayang kula mangrawat. Kula donga-dongake wayang kula dadi manunggal kalih ringgit panjenengan Pak Dalang. Nggih, amin. Kula matur nuwun, wayang kula dipun rawat. Kula niku tesih tresna kalih ringgit kula. Lah mugi-mugi dadi manunggal kalih jenengan ringgit kula mangopeni sing apik. Kula niku kasihan kalih ringgit karena kula bekas seni dalang pedalangan. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Wardoyo. Ringgit kula mangrawat sing saestu. Niki ringgit kuno, Mas. Umure pun 100 lebih. 115-an tahun, Mas. Ning tesih lumayan. Masih lumayan. Mboten rusak banget ning lumayan. Wayang tua, Mas. Niki asli saking Manyaran, Wonogiri, Kabupaten Wonogiri. Kula Sutamtio saking Manyaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Wardoyo. Salam sehat selalu. Kenongnya. Ini kenongnya. Ini gantungannya gong. Ya model lawas tuh cuman gini, cuman titik. Gantungan ini. Oh, ini. Ini pun umum. Wayang umum. Ini kan kalau size-nya dibesarin biar kalau pas dilihat dari jauh itu kelihatan besar gitu kan. Terus Porobuto. sekarang kan kalau disusun itu kalau pas dijejer gitu kan bisa dari gede sampai kecil gitu. Kalau dulu kan layarnya paling kecil. Siapa bilau, putur, kadut kocok dan sebagainya. Nah ini gitu, semua kan ini. Biasanya mau siapa, Mas?